Welcome back to my YouTube channel Winsainem Official. Jan pokoknya lebih tekan malam Jumat iku pantasine wong ki danjuk kabeh. Pantasine wong ki danjuk kabeh opone sing aku pas ngupload video Fauzah komen. Sing fantasiku pengen trisam, pengen dicelik wong cowok loro iku. Lah kok mari ngono, penak lanangane 36. Silite leboni, bauke leboni karo cocote rumasane. Terus rumah samu gak loro tak ngene. Aku iki lagi gendeng nem iki utekku iki lagi manuke ngaceng jare. Ngono jenenge iki ya jenenge ngono kuwi aku niki jenenge anake Fauzia. Sing nggih bapakane gak lucu ta. Jan kurang ajar teranoe. Dominan dunya iki akeh kok. Oke manusia sing fantasine nyeleneh ya jenenge wong hiper seke sing ganda ora enek njaluk diciptakne ya terah lah aku dek ini ki live TikTok ya didebat wong-wong ya tak omongi lah kowe kere utekmu mesum timbangane sugih manuke ra ngaceng debat ngono engko lek kadang netizen ngomong opono tak debat ngene tak pancing-pancing gak terakhir tak pancing-pancing ben manusia satu siji lan siji niki piye sih fantasine ngiclik piye fantasine kentune kayak gitu loh akhirnya mereka akan berbagi aku ki ngene aku ngene satune ngene dengan satu orang lain itu kan tidak sama akhirnya kan podo curhat akhirnya podo fantasi ini tuh berbeda-beda di dunia ini. Jadi ini aku eksperimen dengan orang itu sebenarnya aku memang gitu eksperimennya bolo ya. Aku kalau aku nek bahas ijlik ngene iki bukan berarti kita itu wong bejat, tidak. Mempelajari nafsu individu itu misalnya sampean nafsunya beda, aku beda, temannya lain beda, cowok beda, cewek beda gitu. Ada yang lebih gila itu cewek biasanya. Nek cewek itu koyok duwe nafsunya koyok ganda daripada cowok. Karena apa? Dia itu punya nafsu internal karo nafsune iki karo ndek jobone kayak gitu loh. Di saat kan ada dua cewek di saat monopause ngocek duwe nafsu kuwi engko nafsu puber terakhir puber ya wis selepas monopause kayak gitu loh sebelum monopause iku nafsune double gitu lebih kayak gitu lek misalnya monopause iku engko satu hari katakanlah 2 kali 3 kali engko malah nek jedane iku malah ijlike 3 hari sekali kayak gitu iku cewek bolo kadang iku cewek iki nafsune ganda apa dek iki rangsangane ada dek susu dek tetek dek bau terus kadang ada nafsu rangsangane dek leher karo telinga kayak gitu nek cowok beda nek cowok itu cenderung cuma ya kadang ndek puting susu juga tapi nggak kebanyakan nggak banyak cowok yang seperti itu terus dia ini lebih ke imajinasi kayak gitu loh pengen gini kayak gitu pengen imajinasi ini diemut doke dimut manuke kayak gitu nek cowok pokoknya kayak kadang-kadang ini kayak aku kian sing duwe cik ganda yo bingung juga lah tapi yo adewe iso nganu lah mengurangi dewe menahan nafsu kayak gitu ya sampai piene ada ciptaan hiper kok hiper pengen ini pengen ngono tapi yo pengen tok urung ngelakoni apa ya mungkin yo mungkin aja nek gelem kayak gitu galak gelem ora wis ngono bola kucluk sampai waras tetep ijlik waras iku menyiksa batin dada besok lali panggah kentu ya bes
memang koyo no hiper ya, koyo hiper gitu. Memang ndelok film ngene iki, ndelok sing trisam-trisam ngono. Oh, enak. Kadang itu pengen nyoba, tapi nek nang dunia nyata, orang nang dunia perfilman kan ya longko to sing gelem mosok cewek giliran kan ya lucu to. Idolek cewek sing cabutan digilir di endemi, memang kayak cewek cabutan kayak memang enaknya digilir kan ya. Bareng-bareng rame-rame ya memang biasanya sih cewek-cewek sing ngono kuwi wis dol wis piye ya untal pil ngono kae lho, ngepil ngono kae, cah ngepil dhek ngebleng. Biasanya lek di sodok ya temvike memang lek enggak rame-rame juga enggak puas kayak gitu. Karena dia pakai doping. Doping iki gejoh metu iku kayak nggak kroso ya enak ae bar diancel metu panggah enak ae. Biasanya wong doping itu seperti aku pernah sharing cewek sharing nang aku itu seperti iku nang dunia nyata langsung ketemu. Sebelum aku jadi YouTuber sih, sebelum jadi aku YouTuber iki kan berbaur karena saya ini kan peminum jadi berbaur itu memang banyak circle-nya, banyak orang-orangnya. Terus aku juga pernah di konco dunia malam itu kan dia penyanyi ya penyanyi, yo LC, yo Purel. Saya ya juga pernah kerja di kafe. Aku pernah kerja di kafe, ngisi lagu live musik, juga karaoke, sembarang. Sementing bagi aku ini duit ya. Bagi aku ini duit. Saya tidak munafik. Yang penting zaman dulu itu dapat duit iso mangan, keluargaku iso mangan, wis gak peduli, sementing gak nyolong ya to, orang ngerampok hake wong. Aku bahar penyanyi sing penting bayar, aku iki nyanyi sing penting bayar. Iku aku. Tapi lek memang curhatane kanca-kanca kuwi kadang mendem ngono pantasine ya memang dia hiper sih, definisine hiper. Ya pingine di gengbeng, di rame-rame, di trisam, tapi kan isin ya. Mana ndek nek gelem sih cowok ngilir koyo no koncone cewek kayak gitu loh. Lek memang enggak bener-bener iku mang cowok bangsat ya. Koyo cowok bangsat kayak gitu.